Cerita yo. Jane ning kene lho ta, nek critane ning kene lho ta. Nih. Ora apa-apa Kakno. Tapi ki Bu ambek geneman ambek tangane mbek ngene yo. Madhepe rene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa. Alhamdulillah. Isuk-isuk pemirsa. Isuk mak dames telepon yo. Terus bareng ngono kan cerita. Bu, mengke pokoknya mriki nggih Bu. Soale kula kan iku lho buka bersama. Waduh, mak pripun iki? Mak jaken mriki nggih kersane ngewangi masak. Terus aku cerita pemirsa iki tenan iki. Iki make telepon yo. Mak Jah niku enten acara PKH, Mak. Rapat aku ngono. Oh nggih pun Bu nek ngoten. Terus dan sebenarnya pemirsa hari ini iki wis jauh hari. Aku kan wis apa jenenge wis nyiapno mae. Mbak kula nek apa jenenge engko buka ning nggonku Mbak. Engko aku tak ngundang Yunya mbek Mbak Rup. Kan Mbak Intan rong tau buka ning nggonku. Ya wis mak ngene ae. Apa dina pas Jemaah ngono. Aku ki gak ngeh nek nggone mae kan tiap Jemaah kan pasti mengadakan acara buka bersama madhepe rene nduk koyok-koyok nek diulang Bu Guru ngono kae lho madhepe rene. Kayaknya aku pedok guruku. Iya, pas ning gone DIY Intan ketemu Intan ngono terus. Ambek anak-anak, ambek putra-putrane mbek suamine. Intan sekarang kegiatane opo? Umbah-umbah. Jawabane ndang ngono pemirsa. Ngono ki mbok dijawab sing lebih apa ya? Lebih minimalis. Aku pemirsa. Soalnya aku wis gak dodol bakso, pengen dodol kuwi lho pulsa kaya Mbak Susi. Lho ya ngaleh meh pemirsa. Tak tekoki kenapa tandek dadi nek dodol pulsa kan enek es krim barang Bu, enek ki barang. Lho bakso ya iso. Oh gak Bu, aku berubah jare. Dodol pulsa ae jare. Dodol pulsa kaya Mama Susi. Oh alah Mama Susi. Dadi gimana tekan ndi lah ceritane. Terus akhirnya kan gak sida lah ya. Wis tak siapno blonjo. Mbak sekali-kali Mbak buka ning nggonku Mbak, engko ngajak Intan. Kan Mbak Intan rong pernah buka ning omahku karo Selam. Ya wis oke, wis. Bareng ngono, mak telepon, aku ning gone Mak Jah, wer ngono. Mak sepurane yo, sampeyan diundang Mak Damis. Aku bareng Mbah Yi, Dek Dewi, Popong. Yoyo, Salwa, pokoknya sing iso kon ruwono, Pak Japlek barang, Mak, ki mangandani Mbak Indah aku kon nyampekno sampean. Yo Mbak, aku tapi tak rapat sik yo. Nek sampean masak gak iso, Mak, di kon masak mae ning kono ngewangi. Nek masakku gak iso, Mbak, aku pendang budal PKH ngono. Ki ape budal wonge, dolok kas budal. Ya wis, Mak, nek gak iso berarti piye Mbak awake dhewe buka bersama ning omahku. Yo diundur ya, Mak, diundur sesuk aku ngono. Terus Intan tak kandhani Tan buka ning gone Mak Jah diundur ya. Kita menghadiri undur-unduran menghadiri buka bersama di tempatnya Mak Damis. Ngono pemirsa. Ya wis. Ngono ya. Ya gak apa-apa nggone Intan sesuk. Ngono. Mbak Indah yo bar telepon. Bang, Mbak Wi, iki diundang Pak Mbak Mae. Terus kita nanti mau ke tempatnya Mae dalam rangka buka bersama. Ambek Sela bareng nanti. Iya. Iki Bu Yuni tahun ini pemirsa tidak mengadakan, Mas. Mengadakan ini paling mau sekali tok. Pas hari Kamis sesuk ki lho, ning gone Bu Nurul nglarisi warunge Bu Nurul. Pas di Kamis sesuk iki, Kamis depan maksudnya, Kamis ngarep ki lho. Ngono. Dukun. Ya Allah Tan, coplok Tan dodokku Tan. Iku lawang Mbak Dewi. Engko bar iki Intan ape tak jak golek godhong pacar utawa godhong gembong. Njaluk Mak Jah engko tak tutukno tuk ning watu. Engko ibu ya ape tak pacar. Tapi nek nganggo kuwi Tan, ora blong-blong. Lah ibu engger mbok tumbasno ngono kae,
anggek dinggo sedilu isuk wis ilang lho, wis mbelong, wis ogak troto lho. Lho wis anu nek tapi nek nganggo godhong pacar Intan. Kuwi iso rapi Tan, tapi yo kok sedina ngene terus Tan. Oh. Lah kan kene kan ora nek kegiatan maem, ora nek kegiatan popo kan meneng ae tok kan. Ngene. Ngono, oke? Ya wis kita sekarang mau ke tempatnya Mama Susi arep ngapain? Mbas pulsa. Pulsa apa? Pulsa listrik. Pulsa listrik pemirsa. Engko nek telat kuwi terus ngik ngono. Yes, kita berangkat. Kayak 2000 ta, Dik? Oh, regane 2000. Kayak nek Mak Darmi pemirsa. Rambut gue tak buat anu. Kenapa, Mbak? Rambutnya? Tak kramasi nih. Iya, ben ayu lah. Ora ada karet tuh. Sampean puasa apa gak? Non, Puasa apa ora? puasa ki apa? Poso apa ora? Mboten. Ora, Ndak lagi kuat, ki kok. lontong ya ki. Karo jajan-jajan kono. Ambek gethuknya nang cukup. Iki. Sibuk kabeh. Anu, Mak jaluk apa jenenge plastik Mbak Nana. Mbak sampean kei plastik, Mbak. Ke pundi sampean? Tumbas pulsa, Mak. Masa Tumbas kurung anak pulsa. wedok. Urung, Mak. Ndek bengi aku bar preksa untuku bolong kabeh. Tak tambalno. Aku nak mari-mari. Iya, sak mari-marine. Iki Iya, Mbak Mbak, loro, gethuk. Mbak. Tambah gethuk lagi enek korek. Kayak gethuk, Mbak. Ambek lontong ku lho, Mbak, terus dimaem karo apa, Mbak, engko terusan. Wong yo ora tau masak. Mak Dari kan ora tau. Wis entuk beras lagi. Alhamdulillah. Dadi kei sekolahane mben sak pokok. Yo alhamdulillah, Mak, entuk rezeki, ngono kuwi entuk beras, entuk Pak Guru. Ini rezeki ya, lontong Mbak, kayak lontong Mbak ben dianu karo apa ngono, dimaem karo apa? Pira, Dik? Piro, Mak? Pengene? Lho, lah kok nggo awan sore bengi? Pira lupat mono kan 6, Dik. 6, mbok entekno kabeh? Mboten dipanangke deloke. Wis tak mengke wis kekno kabeh, Mbak. Iya. Wis kekno kabeh. Mbek pun Kuwi kayak gethuk lah, terus dilawai apa? Lawai kerupuk. Jangan Oh, sama dijangan. Aku juga duwe, Mak. Mbak apa ya? Mbak kerupuk. Wis kerupuk, Mbak, kayak sing keras, Mbak. iya. Dek iki sok keri bancaan, aku dek iki entuk bancaan terus tak gowo rono sitoke nggone Indah. Boleh, Bu. Iya, sama-sama, Mak. Keri mak kowe jere. Utak aku no. Keri bancaan. Lah iki bestiku pengen apa iki dek meneng ae ning kene iki ketinggalan info. Mbak, anu Mbak, blonjo ndek iki Mbak, lele. Iya, kuwi kendol-kendol. Kontol-kantol, ya, terus kuwi apa jenenge? Lombok tomat ya, kuwi dong telo. Nek nggo klan asem nggo sesuk, Mbak, kuwi. Mbek pene. Koneh ya, Mbak ya. Biane wek sesuk aku. Wes, kuwi mbek lele. Tan, seseku tukone ta. Jajane tukone ya, Nduk. Pengen apa? Ini iki jajan-jajan iki, Bang. Mbah ndekne urung atine urung anu, Mbak. Iki lho gethuk tak panku tapi. Endi nek gethuk rene. Dia nek gethuk. bukan. Lah kan ben to Nduk Mak Darni gak puasa, Intan kan puasa. Oh tak belikno ning cepu. Ya. Pengen gethuk Mak Juni. Mak Juni dekne seneng e, Mbak. Ya liyane gantine. Ngesakno, Nduk. Ya kok nek diinfo Mbak Nana, wis Intan pengen apa, Ndang? Ya, gantine kuwi. Ya. Iya. Apa neh, Ndang? Roti-roti. Roti-roti, Mbak. Roti-roti ndi? Roti-roti coklat-coklat. Sing ndi lho, Nduk? Guys, itu lagi ngapain itu, guys? Itu lagi ngapain itu, guys? Nek gak diisi kok menangis, Dek, Dek. Iki jenenge listrik, ditumbas no pulsa. Kayak cita-citane Intan pengen dodol pulsa. Iya. Iya, Dok. Di mang tekan kita mang 74 salah 74. Iki sirahku mbak apa no? Tak kayak HP. Oh salah aja. 7425 sih benar. Sirahku aja mbok gak HP. Nek benar ngono lho. Lho dek meneng ae tan. Apa? Piye leh?
Oh benar, wis iso. Ngono carane benar lho, wis menambah 1, 3, 5 ngono lho. Mesti rah kudu nggo tumpangan HP lho pemirsa. Bangeten. Wis nanti simpen sik jajane. Iki mek godhong pacar, umbah-umbah sik apa njukuk dong pacar sik? Iku umbah-umbah dulu. Oh iya ya, engko nek njukuk dong pacar terus dienggo kan ora iso umbah-umbah ya Tan yo. Penting umbah-umbah lancar sik yo. Oke, siap. Siap pemirsa. Iya. Wah, Dik Mang Intan ketemu karo pemirsa dari jauh yo Tan. Ketoke plat nomornya B Tan. Nek B ku Jakarta Tan. Iya. B Jakarta. Lah Nek nek ketoke dulure mbahmu. Wong jute kok kono Dik. Lho, Intan ngono ya. Bek bojo deh. Bek bojo. Ambek suamine, ambek anaknya. Paling Dek melihat mungkin beliaunya itu melihat boning TikTok, boning YouTube, boning Facebook ngono. Lah wong kemarin itu yo enek ibu-ibu anu Bu Yuni ngono. Intan pundi ngono. Niku Intan tumbas jajan. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang sudah mengenal kami lewat sosmed. Semoga jenengan senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki sing berkah barokah ya Allah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Terus puasanya diberikan kelancaran. Amin. Oh, wes nyampe iki mbahnya iki ketoke nek gak baru juga. Apa iki lho Tan, sing wis ambyuk, Dok. Iki lho ngisor. Iki lho. Iki lho, Dok. Njukuk iki lho wis ambyuk. Iki. Iya, sing ngisor iki lho. Lho sambyuk. Ambyuk. Mang wis kondo aku. Iki nggone mbahnya. Kembang iki, Bang. Ndek rono, ndek rono. Ayo, dan jukukna petilingane lho sak mene-mene. Dan jukuki wat-wat sacet-sacet kok iso nabrak gabah barang lho. Piro? Ya secukupe lah. Nah, iki jenenge kembang gimbong pemirsa. Kayak bawa kondo bawa. Mang wis kondo mbahnya. Bawa nyuwun godhong. Oke. Aja kembange lho ya. Kembange aja lho. Indek kae iki mbahnya ning kene iki. Wis lagi. Walah duwe jeruk yo Tan yo. Duwe jeruk. Sak piro? Wong ku tanganem tangan ibu kabeh adike yo kurang Nyocek sik. Wong jukuk ae lucu kok Intan kok ngene iki lho. Iki jenenge kembang gimbong. Makcah rapat pemirsa. Rapat PKH. PKH adalah singkatan dari Pene Pro Gam Mi. Gak usah nganggo mi. PKH, program keluarga Haneha apa? Harapan. Kok heropo yo hermbuh kono. Harpe malih hulu. Ngene lho Tan dijukuki. Nah. Ya. Nek jukukne sidingkas wae. Nah, pemirsa iki ape gawe pacar aku. Iya. Telek kuwi ra iso. Garing kok telek iki. Ketok ora? Aduh. Entar saya di rene nek no. Entar ambek rono lo kesana lah ya. Wes up. Lah stop. Meow. Piye niku yo ngene iki Tan sami. Terus Kene kono. iku cuek wis kok cuek. Iki gak cuek iki hebel. Iki ulek. Iki wis opo? Uleke repa.
golek sing protol kene, sing tangku kan bisa kene, gue ngulek kan kene. Oh, dicuci gede. Nek kae iki ibu ki godhonge pacar sing cilik-cilik kalau pemirsa. Iya dalah. Godhonge godhong pacar sing cilik-cilik. Terus godhonge godhong pacar sing cilik-cilik. Terus ditempel-tempel ngono. Sampai delok wong liwat, Duk. Gak usah dikipen nyubuh, Mak. Gak usah. Gak usah lah kok. Terus tak pokoknya sing lahirnya tahun 70-an. Terus tak mengalami bahagia. Dolanan seprengan karet, dolanan dakon, bak delik, terus apa ku jenenge ular tangga. Terus bendikan nganggo kayu kae. Terus rono kan undel. Seprengan. Lintang aleh. Ngerti lintang aleh? Gak ngerti toh? Enggak. Terus ngalih kok begini. Iya. Jadi ngene pemirsa lembut. Terus ditambah-tambah ning kuku. Ini jendean sik to. Pertama jendean loro lho. Ini wis. Nang. Sabar. Ben lembut tenanan. Yes. Itu diisai. Iya. Ini. Iku biar ngantek garing. Aja dicoplok Aja. Ini lho. Ini ya. Sikilnya gak usah ya. Gak usah, aku lah aja geng-geng sekile barang. Terus gak usah. Nih, Ambilnya segini. ambune seger. Ya kayak godhong pacar. Katene sik Lihat ibunya nih. ibune ya iya. Wes tok. Terus. Adem toh. Terus. Terus. Nyong. Dia kisah. Kuku nama cuwili kok. Orang gede bu. Iya. Ini. Katune. Oke. Apa ini pasar? Talinya ya. Ibu. Oh, cucu coplok saya. Terus. Gak enak. Ini pemirsa. Oke. Urung ben ngantek garing. Kok nek garing kok abang kuku. Oh iya, Mak, iya. Apa ya, Mak? Bang. Oh iya. Aku mah kok gone sampean mang juga godhong gembong. Anak Mbah Jarwo. Sing mepek gabah banyak leh. Bawa mepek gabah. Terus ngeriting rambut lho pemirsa, dek nganggo gagange godhong waru kae. Ya ta ya. Ya apik semprung-semprung Dua. ngono. Tangannya Pipu dua, Aisyah dua. Dalam bayi. Ada Terus? bayi.
Ini gawe pacar kene lho bayi lho. Ah, kene tan, kene. Tendamu. Jenengan iki apa ora? Pak pacar gitu kan. Cucu ditinggal rata ontok. Lah nggih, nek ngetroki nek sonten Bu. Terus nek ngeten iki poso-poso nek ngetroki terus makruh ngoten lho. Iki lho tangan ibu nek. Gak usah wis ngene ae. Oh. Oh, ada bayi iki lho pemirsa. Bayi tak pacar mau pemirsa. Hari pacar kalau mau bayi tak. Mau bayi tak pacar mau. Us. Us. Sakit ngene lho Bu. Lagi. Bayi gak gelem pemirsa tak pacar. Nggih nek ngetroki kuku terakhir kedhe mengke bayi nek pas bakdo. Dipungi aku Berbuka. Tangannya tas. Ada lho ngene kan. Ini lho tangan. Kok coplokno ya nek garing. Iso kok nek garing. Kon nek garing kuwi apik. Apik abunge. Abange abang. Iki bayi nggih. Apik. Ya kok bayi jamene kak. Empun, tiange empun kulaan mriko lho parake ngetan. Ngetan. Ya, oke. Nggih to bayi dek cilike. Pas zamane kula sing gadah kan mbah nenek to, ngarep omah. Lagi mah bisa beli apa? Niki mbahnya. Oh, banyak. Niki tapi gudung gembang. Astok. Nek godhong pacar sakniki sing gadah Mas Aji. Kuwi godhong kembang ya ora iso abang. Nek godhong pacar nggih saged tapi lama-kelamat nggih. Lah nek godhong pacar kan sedih wis dadi abang. Oke. Apa nek biyen aku ngono ki caraku tak golekno kerang-kerang. Aku kerangkang barang Yo, ya. kerang-kerang. Ben nopo nek Kerang-kerang ku marai abang jare sok ben. Tenan kuwi yo. Ngene Bu Indah. Ngori lho. Jenengan ngejek wau, kula ditelepon maneh. Yo, jenengan diajak berbuka mriko. Ngoten. Mengke sonten. Dadak piye? Mengke jenengan ketoke digendong Repa, kula kalih Intan. Terus mengke kalih Makjah kula tak bersama-sama Makjah. Makjah nggih diundang. Asline wong sing diken masak malah Makjah. Makjah rapat PKH. Program keluarga Hartono. Hartono Harmin harap-harapan. Tapi aku namanya Mbak Indah gak nginep ya. Oh enggak. Sesuk ibu apa ning pasar isu apa belanja. Melok. Yo wis tak kono. Nggih. Bu melok ya. Iya, minyak sekalian Bu Nek beratus pisan ya Bu ya. Iya. Oh gak iso nek beratus ibu budale bar subuh, megake Makjah ape rapat neh. Sedang masak. Rapat ndi? Rapat pleno. Ono Makjah kan. Wis dadi. Urung ki santai garing, Dok. Kok garing? Lah kuwi kok Mbak Yut. Jaringnya diceluti neh. Ngantek peng bolak-balik tan. Kuwi engko ngantek sore yo nguwene terus. Pon Bu niki gawe konten gawe pacar niki lho. Apa-apa. Nggih, Pun. Pacaran witan ya. Pacaran iki. Nggih pun pemirsa demikian nggih konten kali ini nggih tunggu yang terbaik pokoknya untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh nih bayi nggih. Untuk pejuang garis dua semoga dan diberikan momongan yang salih-salihah. Pun kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Da sawah jenengan rencana niki napa mleh Bu bar pari niki panen. Pari mleh. Oh alah. Nggih, nggih bayi. Panen.